innalillahi wa inna piye akike ilang lho akike ilang sebabe tangane pidil iki lho sing kula nggoni akeh ilang Baladewa ngamuk Baladewa buta dapure kaya ngene ora mika tak dublak tungkak cangkem niku sikile wis tekan cangkem prol kula ditangekke ayo ngantemo kula antem niku sumbar mawon kurang gaman bedatyo kurang mesti meguruwa sak maratuamu sak bapakmu kon kandhane ajar kabeh Baladewa tok tandingi niku jler aduh ya Allah kula selamine perang niku lagi sakniki lho kula diajar kaya ngoten ngoten iki Gus aja mengko kae mbahmu sing rupane kok teko kae kone rak idek-ideke ndase sing muni ngene sapa Baladewa nek aku kaya apa kados teko nek cara kula nesu Baladewa apa cangkemmu arep ngedu karo wong tuwa rasa tok panasi rasa tok du aku nek niat maju rumangsane tuwek kaya ngene kok disumbari ndi menungsane yen modar sisan wajar Baladewa gerayah suarane sapa Prabu Baladewa nah kowe kecekel Prabu Baladewa kowe sing ngalahke andanku Tigyaka Lenjaya ayo kowe apa aku sing tekaning pati iki kurang munggah kowe apa aku sing tekaning mati lakon tinjung akhirat nyawamu iki kurang medun kowe apa aku sing tekaning mati tes malah padake mik ora kowe bali ora mbak arep ora weruh ning aku ora bakal uangmu iso ngajar karo dawurmu mulih ora mulih nek wis ngramasi apa-apa Baladewa wah iblis dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Liwang semono mangadilwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara paman Dwasa Jenar ayo ndadake kukup pegnosi paman manira wiji wonten ngajengan manira paman Patih Harya Sengguni kawula non kira anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget watos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika paduka nggih anak Prabu Ngastina nggih paman kadibaran angresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina paman Dwasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayep saka kapiyakara luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami geglathing ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana dadosaken suka marwata suta raos manah boten langkung pakaryan kekutama tindakna selawase lan prayogakna angresi paman ngadhep ngarsane manira kawula non sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun
kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk nggih anak Prabu. Kula tampi dawuh sami-sami paman kula sejenar mugi kasengkecok nanggen jenengan dika lenggah paman Haryo Sengguni. Kawula non ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Bobo Bandurna Sarawu Bobo Durna katuran Karaharjan rawuh jenengan dika Bobo ing Sukalima. Kuswala sila bertobat soal gimbal sumorante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinangan kawidadan ring sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima manggiya widodha sowan kula durga mendhak kala sirna namung marang kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasengkecakno anggen jenengan dika lenggah bombong Banduna kula nak sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten menika wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Liwa Kakang Prabu Karna ing Awungga Sarawu Jangandika katuran Karaharjan Koko Prabu Basukarna. Kawula non nuwun inggih Yai sampun boten kirang prayogi pisan kula tansah pinangan kawidadan sowan kula tebih saking rubeta kinayoman panguwasaning dat kang urweng dat saengga samangke kula kelampahan sowan wonten negari Ngastina kepareng paduka Prabu. Sampun kula tampi karya bombong raos manah mboten langkung kasengkecakno anggen jenengan dika lenggah kawula non sampun boten kirang prayogi Yai. Apa dene sira Dimas Kartomarmo lho iki sesembahan kula sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sinuwun wis tak tampa siadi ngaturke sembah ora liwat pangestu ningsun wratakno mereka danging sun nganggo doang gantung sebo lan tatanan para kawula aja ngantuk ning padha saur manuk jeneng sun diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Dimas Kartomarmo iya. Nun mangke Rama Prabu Mandaraka Sarawu Jangandika Rama Prabu ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegahan panakrami Sarawu paduka Rama Prabu Salya ing Mandaraka sesembahan kula Rama Prabu Salyapati jagat wasisaning Bathara wayah para jagat iki nggih sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh asung paseganipun anak kula mantu ing Ngastina. Karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Mandaraka namung kosok wangsulipun kepareng kula tiyang sepuh ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana. Kula tampi handatosaken suka marwata suta saha handatosaken kasantosaning lair batos kula Rama Prabu ing Mandaraka kasinggihan sabda paduka anak Prabu Ngastina saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Jangandika Rama Prabu Salya ing Mandaraka Rama kula lancanging patrap dene katasipun kula menika minangka dados putra Jangandika ngrawuhaken dhateng Jangandika Rama Prabu Salya ing Mandaraka. Mila Rama Prabu saderengipun kula mbabaraken wigates sing pasewakan boten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng wanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana wilatara jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat nggih kula nuwun sewu mesinipun boten sisah paring pangandikan kados mekaten menika jenyatanipun sampun dados kewajibanipun ingkang Rama ing Mandaraka kula menika dados pengayomanipun anak-anak kula Kurawa minggahipun dhateng paduka anak Prabu Ngastina langkung-langkung kula menika paribasanipun titip daging setampel getih setetes mukti wonten negari Ngastina inggih menika anak kula pun Banowati. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci nadyan katimbalan ing wanci ratri ingkang Rama ing Mandaraka mboten badhe suwala
malah sak mangke gandeng ingkang Rama menika sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina wonten menapa teka paduka dadak hambayongi sowanipun tiyang sepuh kados ingkang Rama ing Mandaraka menika menawi wonten payuh katembing samirana lajeng sinten ingkang badhe angganggu damel dhateng kanalindranipun anak kula ing Ngastina agengipun menawi Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajahing rempon menika nalindra pundi ingkang wantun damel geger negari Ngastina mugi ambabarana dhateng Rama ing Mandaraka nggih kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna Mastuti sabda tama paduka anak kula mantu ing Ngastina matur sembah nuwun Rama Prabu estunipun anggen kula ambuyongi dhateng Jangandika Rama Prabu menika sejatosipun boten perkawis negari Ngastina menika badhe ketekan parang muka babar pisan boten namung benten kalanan padatan rawipun Rama Prabu Mandaraka menika badhe kula sugata pawarta ingkang saestu damel bombong penggalipun Rama Prabu mangrimin Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun Rama Prabu Mandaraka nuwun sewu pawarta menapa nggih lha kok beneh kelana dadi keng sampun mongko racak-racak menawi jejer Ngastina menika setunggal ngrenah wong tanpa dosa angka 2 mateni Pandhawa angka 3 nglamarke Saroja Kesuma ning ora tau kelakon menika adat saben ning kok benten kalian dalu menika Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang badhe damel remen penggalipun Rama Prabu cobi malah kaselak nata ing raos kula tumuli kula midhangetaken sabdanipun anak kula mantu Ngastina badhe paring dawuh menapa kula ngedha nganglungaken jangga nilingaken karna Mastuti sabda tama anak kula ing Ngastina Rama Prabu ing Mandaraka wonten dawuh boten kanthi kanyono-nyono boten sabab saking menapa miwah wonten pundi asalipun Rama Prabu prisa piyambak pendak-pendak Jawata badhe nurunaken kanugrahan sampun boten kirang-kirang sangkane para sata kurangipun anggayo kanugrahan menika kala wau paradiri tansah gagar wigar tanantuk karya boten wonten setunggal kemawon Kurawa ingkang saged nggayuh kanugrahan nanging boten kados sagedhakan menika boten kanthi kanyono-nyono inggih menika putra paduka Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan inggih menika wujudipun Wahyu Pulung Ratu ingkang sakmangke boten purunga badhe pinardawa kamulyanipun tedhak turun kula dados nalindra wonten ing Nusa Jawi kados menapa bombonge manah ingkang tanpa pepindhan najan boten kanthi sarana lampah prihatin boten kanthi sarana lampah prihatos tapa brata nanging dumadakan Yai Ratu Banowati pikantuk Pulung Ratu Wahyu Pulung Ratu Rama Prabu kabagyan ingkang mekaten menika kala wau badhe kula aturaken mawi srana menapa inggih kedah kula ngawontenaken ropian suka parisuka mangun sukaning manah kawan dosa dalu kawan dosa dinten menapa kula kedah ngaturaken ucap syukur kersanipun Gusti Mahanasa Rama Prabu kula aturi paring dawuh kedah kados pundi lan srana menapa ingkang kula tindakaken menika angka setunggal dene tungkap ingkang angka kalih kula mboten kepengin wahyu ingkang sampun mapan wonten angganipun Yai Ratu Banowati menika uncap saking angganipun Yai Ratu Banowati syarat serananipun menapa kula aturi paring dawuh Rama Prabu Mandaraka wiladal jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ndara mangrimin alon nanggen kula badhe mojo atur dasaripun kula menika wis dianggep tuwa mila menawi ngantos grusah-grusah nggih kula mojo atur menika mangke menawi klintu atur kula menika mindhakipun isine-isine dening sagung para kawula sak negari Ngastina nggih kula semanggahaken anak Prabu Duryudana paring dawuh Rama Prabu
putra panjenengan Nyai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan mongko boten nglampahi prihatos mongko boten nglampahi tapa brata pikantuk kanugrahan tulung ratu. Nuwun sewu nggih. Menawi cara kamanungsan liripun menawi cara lahir kula menika wong tuwa duwe anak wedok mongko entuk wahyu mestinipun kula menika seneng kula bombong kula gumbira manah kula menika menawi cara kamanungsan ning kula menika wis tuwa mula kula matur wis tuwa menika apa-apa kula petung apa-apa kula limbang-limbang menapa kemawon menika kula gelar lan kula gulung kula hitung cara agal lan alus agale cara lahir aluse cara batin inggih nek cara agal saya mestine seneng wong anake entuk wahyu nanging nuwun sewu menawi cara batin kula menika malah tuwuh tandha pitakon anak kula Banowati menika prihatin ora tau tapa brata ora tau mongko dadi anak ratu ora tau ngrasake lara lapa apa-apa sarwa kecukupan lah kok dipek bojoe ratu Blegedu bandane seprapat jagat kados panjenengan menika menapa mboten nami Banowati niki wong sing kepama mula ora tau prihatin lah nuwun sewu pitakenanipun wong wedok anak kula Banowati niku ora tau prihatin ora tau tapa brata kok entuk wahyu niku napa sing maringi wahyu picak nggih nuwun sewu napa sing maringi wahyu menika ora weruh napa pancen wahyu niku jane kleru alamate mung mampir sedila tumuli mengke oncat menika wonten pirangan kathah pitakenanipun inggih mleke saking menika sareng panjenengan paring dawuh anak kula paring dawuh bilih ingkang putra pikantuk kanugrahan menika antawisipun pitados lan boten menika pitanganipun kula menika tasih sak traju sak bobot tegesipun kula pitados ning ya ora sababipun ngaten lho rada kathah nggih kula badhe mujatur mboten dados menapa wong sing entuk wahyu menika pitataning jalma wong sing entuk wahyu menika mantasaning menungsa unusaning titah nggih to nggih mboten saben tiyang saged pikantuk kanugrahan menika mboten namung tiyang yang sampun netepi kewajibanipun kanthi tuntas mongko tanpa cacat gesang wonten ing alam padang inggih pikantuk kanugrahan jer sampun netepi dhateng kewajibanipun sing gawe urip kanthi rampung lan apik contonipun nek dadi ratu sing apik nek dadi patih sing apik nek dadi lurah sing becik nek dadi dukuh sing apik menika mangke bakal entuk kanugrahan inggih menika cara kula lho nggih nuwun sewu lho kula menika ya ora ngerti ning iso omong nggih kula semanggaken kanthi Kanjeng Rama malah menika pituduh tumraping kula nah lajeng wong entuk kanugrahan menika syaratipun wonten 3 perkawis syaratipun 3 perkawis menika menapa syaratipun 3 perkawis menika lila wani lan kurban lila menika menapa lila menika ora saben wong iso nglakoni menika magepokan kalian gesang tegesipun ngaten lila urip ing alam padang dititahke karo sing maha nasa ngoten lila tegesipun ora duwe rasa panggresula dititahke ning alam padang menika dadi wong melarat ya wani dadi wong sugih ya wani dadi wong cilaka ya wani dadi wong bejo ya wani dadi wong kepenak ya wani dadi wong susah ya wani ora tau gresula menika tegesipun lila sebab pitados dhateng panguwasaning dat kamurweng dat ning nuwun sewu racak-racake menungso sakniki nek kepenak sithik lali ngucap syukur karo sing gawe urip ning nek susah sithik wae gresula ngluputke karo sing gawe jagat menika racak-racake ngaten inggih le nyebut wae wah nganti entek amek kurang golek menika susah sithik mawon lho mongko nek seneng nek lagi kepama ngucap syukur karo sing gawe uripe ora gelem lali menika lila dados gesang wonten alam padang menika ibaratipun kaya wong dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa wong urip niku ora pawitan ora njaluk ora ngemis ora utang wong urip ming kari nglakoni urip bae kok dadak gresula
Inggih. Monggo wong urip ning alam padang menika diwenehi pikiran karo rasa niku gunane nggo budidaya supaya iso nglakoni uripe. Inggih. Makaten Rama niku lila. Lajeng wani. Wani menika semang-semang samar-samar mengko gek menika sampun boten badhe sumanding. Tegesipun aku urip ning alam padang tumindak ngene engko gek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengko gek kaya ngene. Menika sampun boten badhe dipun gagas. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Merga bener sejati menika wonten ngastanipun sing gawe urip. Bener pribadi menika tumrape awake dhewe, bener bebrayan menika owah gingsir. Saiki iya sesuk ora, saiki ora sesuk iya. Ning bener sejati menika wonten panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Mula sedaya tindak tanduking menungsa niku aja percaya karo sak bangsaning menungsa, ning percaya karo sing gawe jagat. Aku tumindak kene, mergane kaya ngene iki tak pasrahke karo sing gawe jagat. Perkara bener karo ora kuwi gumantung karo sing gawe urip. Mongko racak-racake sak menika akeh wong sing kaya ponakane sing gawe urip, nggih to. Nek kowe ngene kowe salah, nek ngene kowe dosa, nek ngene kowe bakal cemplung neraka. Lah niku ora padha karo kaya ponakane sing gawe jagat. Leres. Lajeng ingkang pungkasan kurban. Kurban menika rena kalih. Menapa kemawon? Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah weweh. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kang ora iso mlaku. Menika dana driyah. Monggo tanpa pamrih. Menika lho nggih sing angker wonten mriki menika. Monggo tanpa pamrih. Dewe-dewe racak-racake wong nyumbang saiki mesti njaluk dijoli donga, nggih to? Mesti njaluk dijoli donga. Nyoh kowe tak sumbang semene ning dongakno, mengko bali tumpuk matikel-tikel. Lah pas sumbang menika kala wau sampun boten lahir batin, wong wis dadi dol tinuku. Adol dhuwit nuku donga. Lah menika mboten sah. Nek menehi ya menehi ana ibarate piyai mbiyen padha ngendikake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh, nek tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh. Ning sakniki mboten. Nyumbang dijereng difoto diurehke wong pirang-pirang. Men ketok wong nek duwe rasa Daradriya sing gedhe. Inggih. Menika sampun mboten sah. Monggo anak kula Banowati menika aja kok nyumbang. Tanggane duwe gawe wae aku nyumbang semene sok baline kudu semene menika diitung. Lah kok entuk kanugrahan menika nuwun sewu lho. Rak nama kula lajeng tandha pitaken. Kurbaning batin lumembak sumendhe dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat manembak anut dhateng dawuhing Sing Maha Nasa, anut kapitayanipun piyambak-piyambak, aja suk-sukan rasane, aja ngluputke panembahe wong liya menika cekap. Inggih. Ngaten Kanjeng Rama. Tigang perkawis lila wani kurban menika sithik mawon ora ana sing nyantel ning Banowati. Kok entuk wahyu kula ratu mila pitakonanipun ing bapa ing Mandaraka nuwun sewu lho nggih. Apa ratune kuwi picak utawa dewane kuwi ra weruh. Ing atase meneh kanugrahan kok marang Banowati. Matur sembah nuwun. Perkawis menika kula boten mangertos ingkang wigati Yai Ratu Banowati sampun wikantuk kanugrahan. Paman wonten dawuh ingkang angka kalih kados pundi caranipun supados wahyu menika langgeng mapan angganipun Yai Ratu Banowati sampun ngantos suncap saking angganipun Yai Ratu Banowati menawi cara kula gampil kemawon nggih sapa sing kerep entuk wahyu menika kedah dipun pejahi amargi tiyang menika mangke ingkang badhe ngrebut wahyu saking angganipun ingkang garwa ning nek tiyang utawi satriya menika ingkang bola-bali entuk wahyu tumrap dipun sirnakaken saking lumahing bumi kureping langit menika kula kinten wahyu sampun boten badhe uncat sing angganipun ingkang garwa Dewi Banowati mergi wong sing kerep entuk wahyu sampun boten wonten menika atur kula usik sengune kula wonten dawuh coba aku tak takon karo kowe wahyu kuwi mapane ning nggon suci wahyu kuwi mapane ning nggon sing apik. Lah iki malah ana pitakonan, wahyu kok mapane Ngastina. Kose to. Ngastina ki rak kedung-kedunge wong elek. Kedung-kedunge wong goroh. Kene iki papan dulunge wong angkara murka. Ora jeneng aku ngilani dadane anakku mantu Duryudana. Aku guneman karo kowe sengune. Inggih.
Ngendi saiki aku tak takon ana jamak lumrahe wong arep kedurungan wahyu. Wong sing kepengin wahyu mau ora uncak kok dadak mateni sak pepadane urip. Mulai aku tak takon karo kowe, Wangsulana. Ah, nggih. Menika namung usul kemawon kok. Menawi dipun agem inggih monggo, menawi mboten inggih mboten menapa-menapa. Nggih, matur suwun Bapak Bawaduna. Panten dawuh kan? Bawaduna gadah iku pertikel kados pundi? Bab menapa? Babagan kanugrahan menika kala wau. Oh, panjenengan menawi dawuh kaliyan Bapak Sukalima. Nek perkara kanugrahan menika nuwun sewu menawi dawuh ke Bapak Sukalima menika klintu nggih, klintu. Klintunipun kados pundi? Nuwun sewu, blaka suta kemawon blak kotang terus terang. Kula menika satunggiling pandhita ingkang boten pitados kaliyan kanugrahan. Kakang Drona, pripun Dewate? Sampeyan niku pendhita nek omong aja ngawur lho. Pendhita kok ora percaya karo kanugrahan. Lho, nyatanipun kula nganggo dasar. Dasar sampeyan napa? Saniki kula tak takon karo sampeyan. Wong sing bendina padha ngluru kanugrahan, wong sing bendina padha ngoyak marang wahyu mau. Aku tak takon, wahyu ki bentuke apa? Apa bunder apa kotak? Apa warnane ijo apa warnane abang? Kabeh mau ora iso dicandhaki Depate. Mula seprene aku ora percaya karo wahyu. Itu wahyu yo dadi pendhita kondang manyar-manyar. Lho, wahyu kuwi ora wujud. Nah, jeneng sing ora wujud kuwi ora iso diarani lan ora gampang dipercaya. Ngono? Selagine demit wae kok sing ora percaya kok sing durung weruh. Apa meneh wahyu? Mula nek kakon perkara wahyu kanugrahan karo Bekandana, menika klintu nggih, mergi kula mboten pitados kan kanugrahan. Tumrap kula kanugrahane ngurip gesang wonten Madyapada menika nggih kanikmatan derajat pangkat bondo donya menika cekap. Ora usah perlu bayu wahyu werna-werna. Wahyu cakra bawana, cakra manggilingan, apa kuwi nyatane ora tau iso kaedahe. Nyatane Janaka nika entuk wahyu bola-bali ya dadi mantasaning titah dadi pitataning jalma. Niku pambudidayaning Janaka dhewe ora kok perkara wahyu. Mila. Sampeyan kok sajake ngeyel. Mboten perkara ngeyel, penemu niku dhewe-dhewe aja dipaksa. Penemu kula ora percaya wahyu kok sampeyan maksa kalih kula. Merga kula wis weruh buktine. Buktine napa? Nek wonten pilihan lurah menika kawula direwangi turu ning pinggir sawah. Ming butake kepengin weruh cloroting wahyu. Oh, kurang gawean. Kurang gawean. Ha turu nang omah wae ngeloni bojone kok dadak turu nang tengah sawah napa? Adhe tengah sawah. Ning nyatane wonten sing weruh kelip-kelip. Niku dudu wahyu niku wong golek kodhok. Sampeyan ampun maido. Nyatane wonten weruh maclorot. Maclorot wae lampune ning bathuk kok. Anggere noleh ya clorot, noleh ya clorot. Tur malah niku dudu wujude wahyu Depate. Niku sing jeneng lintang alian. Oh, sesuk nek boten pitados, nek niki pun diberesi kabeh panggunge. Manglekat teng tengah-tengah lapangan niku. Mengke jam sisirak clorot-clorot niku jenenge lintang alian. Kok ngono kok wahyu kok dipercaya. Wong nyatane clorote tiba ning daleme sing jago lurah ya dadi tenan. Niku jangkep bener. Wah, sampeyan kok ngeyel banget to. Mboten perkara ngeyel. Saiki kula tak takon, wahyu niku wujude napa? Wahyu Pulau Ratu sing apa tenggane Dewi Banoa? Ya ora ngono sing ngerti. Sing kenggonan wahyu dhewe ora ngerti wujude apa. Lho, sepi. Nek pancen wujude bunder, kaya ngapa? Apa warnane abang? Nek abang niku dudu wahyu, niku teluh brojo. Nggih, pun. Nek ngoten sampeyan dhewe penemu dhewe, duwe penemu dhewe. Saniki penembune pripun supaya wahyu niku mboten loncat saengganipun Dewi Banowati. Nuwun sewu, nggih. Wahyu menika mboten saged dicontotaken. Sampun kajengipun wonten mriku kemawon. Nanging menawi mangke uncat, mboten badhe uncat. Wahyu kok pindah-pindah nggon. Wahyu kok ora kerasan. Wahyu kok ngontrak kok bendina pindah-pindah. Wahyu menika menawi sampun mapan angganipun para titah inggih sampun menika kemawon. Mboten badhe uncat, Pitados kalian kula. Mbok menawi mangke ngantos uncat to, janggonipun Begawan Durna ingkang nyarya lintu. Kakang Durna, pripun? Sampeyan nek omong aja sak kepenake. Nek nganti wahyu uncat tenan, gulu sampeyan sing dienggo ijole sampeyan mengke selak. Mboten ajeng selak. Mboten ajeng selak, kula niku ora tau kok goro. Lah wingi nika ngapusi kula pisan. Sing dek emben pindho. Padha mawon sampeyan niku bola-bali apus-apus. Dados wahyu mboten dipun menapak-menapakaken. Mboten saged menapa-napake. Sampun pitados kaliyan kula. Pokokipun wonten para
Nayaka Punggawa Negaring Astina menika sami tetugur kemawon njagi dhateng garwa Dewi Banowati. Menika wahyu mboten badhe oncat. Ngaten Bawaduna. Inggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga badhe paring dawuh menapa? Yayi. Mboten badhe aruba-ruba pisang. Dateng menawa sampun dipun kendikaken Rama Prabu Mandaraka. Namung kula kinten cocok kaliyan pamanggipun ing Raka ing Awangga. Wahyu menika mapanipun wonten papan ingkang suci. Wahyu menika mapanipun papan ingkang sae. Nadyan lenggah wonten angganipun titah kemawon tertentu titah menika lair batosipun inggih siji. Niki sak menika Yayi. Menawi ndharatripun ing Raka ing Awangga wiwit dinten sak mangke kedahipun sata kula wiwit paduka Yayi Prabu kedah saged supados sakmangke sampun tumindak ingkang boten sae langkung rumiyin. Tegesipun supados wahyu mangke tetep betah mapanangganipun ingkang garwapun Dewi Banowati. Menawi boten wonten ingkang tumindak boten sae tartemtu sakmangke wahyu badhe langgeng. Nanging menawi wonten salah satunggiling Nayaka Punggawa Ngastina ingkang tumindak ingkang boten sak mesinipun kula kinten boten dangu menika wahyu gi bakal loncat Yayi Prabu Ngastina. Rayan permana kanca sikrong raket nawang sesangka Nalendra bak marwa sing sang Katri kumulung mangrembak ing wadya Purda kula reka giri-giri Ron anggono magawe glari rawang-wang Sido madaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangaken pangandharipun para sepuh Negaring Astina ndadosaken jibeg penggalipun nata ing Astina Prabu Duryudana. Datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Kula gawe kanyu pinaka wardu kanyut udar wagaten wardu jarwang cokna durung abang idwa durung manding dasaring mertala. Kasaru geger jaba pihak ngarsa tamping murika sing bareng namo apa to kang dadi darunane. Ora rumacan rokrangke Gajah Medha Sukawantilan. Kejawi namung sawanipun wonten Alendra Yaksa ingkang wantun minyak sagung kang samya sumewa. Minggah wonten ing Datulaya derajat-derajat akarya kaget kang samya winenga mambreng ombyang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggih dalu-dalan. Sinong mati jagat kinari mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumut ambreganggeng awit denceng-dencengan Pamanarya wonten dawuh nggih wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang minggah madyaning Datulaya menapa menika tasih sumitranipun paman kula sejenar nadyan kula nembe mangertos sepisan menika nggih biasanipun adat lupia ingkang sampun kelampah menawi wonten Nalendra sabrang
utawi Nalindra Yaksa menika siswanipun Kakang Durna. Apa iki muridmu Kakang sing sumusul marang sampeyan? Aja ngawu gawar ngawur Depate. Arep aku ki seneng napa? Murid saka Jaban Rangkah. Tegese murid saka sanjabane negara Ngastina ning aku durung tau duwe murid wujude buta kaya ngene iki. Siji mbeborosi mergo mangane ya ora ukuran tenan. Tiwul ya doyan, sego ya doyan. Wah wis. Pokoke ngententeke pokoke. Iya, dudu ae. Dudu. Muridku ki kabeh iket-iketan. Oh. Ora ana sing nganggo mekutha kaya ngene iki. Iya Kakang Durna. Nggih, menawi mekaten menika dereng wonten ingkang mangertos tumuli kanthi Mbalana saking negaripun bilan sinten jejulukipun Kisana. Aja kira ingsun tumambu yakti lagi sepisan iki ingsun wanu. Sira kuwi Nalindra saka mendilan sapa jejuluke? Lah taala. Nuwun sewu sinuwun aja gelo penggalihmu yen to aku ora basa kelawan sampeyan. Ya ora dadi ngopo. Sabab aku urip ning alam padang dikeparengake ora basa marang sapa wae. Ora dadi ngopo sira kuwi saka mendilan sapa jejulukmu. Yen sampeyan dangu kelawan aku kuwi mburi saka ing negara Guwa Kerata. Wonten ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa. Ya, apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu Duryudana? Ora ana loro. Ingsun ingkang jejuluk Prabu Duryudana. Oh, lah dalah. Yen ngono bener nggonku kedarang-darang kekalangan Malaya ngupaya negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Prabu Kumbara Yaksa ya pancen bener. Sira wis sowan ning negara Ngastina. Ya sinuwun ngaturake sembah bektiku katur wis ndak tampa. Ingkang sabanjure ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Pendak-pendak aku sowan ning sawijining negara mesti ngaturake telung perangan. Ngaturake telung perangan apa? Ora jeneng pamer. Nanging aku wani ngaturake siji kecelaping cipta, loro guna kasandikan, telu aku kuwi sago bantah marang sapa wae utawa leceting wicara. Kecelaping cipta tegese piye? Aku dadi ratu nadyan buta nanging aku ratu pinter. Iso ngerti marang lelakon sing aku ora ngerti lan iso ngerti lelakon sing bakal kelakon. Leceting wicara, aku sago bantah ngelmu karo sapa wae. Guna kasandikan, aku sago adu atosing balung leting kulit didu karo sapa wae. Aku ora bakal mundur. Kumbara Yaksa, ana dawuh apa sinuwun? Aja mengkandhek ana ing pangucap naing kababaro dadi pakarti. Tegese piye? Aja mung bisa pamer, nanging kudu mbuktekake. Sampeyan arep dangu apa? Yen pancen kowe ngerti sadurunge kowe teka iki mau aku ngrembug perkara apa? Oh lah dalah ya. Semune sampeyan jajal karo aku. Sinuwun, sadurunge aku sowan iki mau sampeyan ngrembug bungah penggalihmu merga garwamu kedunungan Wahyu Pulung Ratu. Saka seneng-senengmu nganti sampeyan ngrawuhake mara tuamu Nalindring Mandaraka Prabu Salya. Ning bareng tekan kene Prabu Salya sajake ora percaya yen to putrane entuk wahyu. Ya ngono apa ora? Jagat Dewa Bathara Paman wonten dawuh Ngastina ketekan wong pinter. Lah dalah. Mbok ya bendina ana wong ngene iki ngono iso wuwuh kekuwataning wong Ngastina. Ya patih senggune. Lho. Sampeyan wis ngerti karo aku? Wis. Sampeyan patih kondang ning negaraku. Lah apa kondang perkara asmara ngama? Dudu. Kondang perkara asmara tantra? Dudu. Kondang gone olah marang kridaning pranata kawula? Kuwi ya dudu. Kondang apa? Sampeyan patih kondang megatke wong omah-omah. Wis aja mbak teruske.
Aja nganti kewiyak wadiku tekan dindi. Yen ngono sampeyan ya presa. Sapa wae sing lenggah nang kene? Sampeyan arep buktekke, maragake takono. Sing lenggah nang mburiku iki sapa? Maratuwane Prabu Duryudana, Nalindring Mandaraka Prabu Salya. Dek enom jenenge Narasoma. Edian. Sing lenggah nang mburimu kuwi sapa? Iki no pandhita ing Sukalima. Satenane iki mono dudu wong Kurawa, ning wong Neneka. Lho. Kowe ya ngerti? Ngerti. Dek enom jenenge dudu Durna, jenenge Kumbayana. Tur pasuryane ora kaya ngene iki. Pasuryane Kumbayana biyen bagus cakrak sigrak. Dheweke dhewe gegayuhan kepengin dadi wong sekti dhewe sak donya. Welah, bener Kakang. Bener arep apa? Lho. Aku ki ming takon kok. Lho, nyata kok. Aku biyen jenenge Kumbayana. Aku siswaning Rama Bhargawa. Biyen aku kuwi padha nunggal guru karo Nalendra Pancala kalawan Sang Mahatma Siwara Bisma. Mung aku sing didangu. Kumbayana, kowe pengen apa? Kula namung kepengin dados tiyang sekti piyambak wonten ing jagat menika. Mboten wonten ingkang ngungkuli dhatengipun Kumbayana. Nyatane piye? Biyen aku ya peng-pengan, sapa sing ora ngerti kridaning Kumbayana? Sapa sing ora lirip yen to krungu jenenge Kumbayana? Wah, aku biyen dek enom medeni dek mate. Iya, iya. Ya pancen bener, Kumbayana biyen kondhang dasar bagus sekti ning eleke duwe ciri cacat. Cirine apa? Watake dawen, pati open, drengki srei, metakil senengane umum. Cocok Kakang Durna. Sing endi? Sing le umuk kuwi mau. Lho, umuk ning nyata ora apa-apa. Umuk ning nyata ora apa-apa. Nyatane ya ora ana sing wani karo Begawan Durna. Nganti aku diangkat dadi gurune para Santa Kurawa ki rak mergo kasektenku dudu perkara ngelmu-ngelmuku. Oh, ngono. Sak banjure Durna kuwi sekti ning cacate siji, isih eneng sing kurang. Kurange apa? Dheweke ra iso ngambah dirgantara. Lho, kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Nalika ditundung lunga karo bapakne Prabu Baratwaja. Biyen dheweke arep tekan tanah Jawa bingung merga kepambeng segara anakan. Nalika semono Kumbayana bingung piye carane iso nyabrang merga segarane lagi rob utawa lagi banjir. Tumuli nibakake sumpah, sapa sing iso nyabrangke aku, yen lanang tak pek sedulur, yen wedok tak pek bojo. Ngono ya Kakang. Sabanjure nalika semono dumadakan ana jaran sembrani teka. Jaran sembrani ya jaran sing duwe swiwi kuwi jenenge jaran sembrani. Mendak-mendak ning ngarepe Kumbayana, Kumbayana tanggap nyelengkrak gigiring jaran. Nalika semono kekadar ning dhuwur nyabrang segara kuwi jane rampung 3 sasi, ning Durna ning dhuwur nganti 7 sasi. Lho kok suwe men Kakang Durna. Ning dhuwur jaran ki ngapa wae? Ayo werna-werna. Kok ngono kok ditakok kaya asah-asah ngumbahi. Ning dhuwur jaran kok asah-asah ki cara ngendi? Ah, sampeyan ora kada takon werna-werna. Bareng ngono jaran tiba ning tanah Jawa. Durna arep lunga jarane ditinggal ora gelem. Pendak-pendak arep lunga. Durna diceneng karo jarane, Kumbayana nesu ngliga curiga. Jarane arep dipateni. Nanging jaran terus ndeprok. Durna ilang rasa kamanungsane, jaran disuduk nganggo keris. Jarane bengok sora nglairake jabang bayi. Lho. Kok iso? Kok iso Kakang? Aku lali kok nggon kuwi. Niku lho, sampean mateni jaran pancen kula tepateni nggih jabang bayi. Pas niku kula terus lali kok. Mbok diakoni mawon mboten sah isin. Ah, Kumbara Yaksa mbok ya wis. Kowe ngapa kok dumeh dadi wong pinter kok? Kowe iki maca karo eleke wong liya ki ngapa? Aku luput apa karo kowe? Aku salah apa karo kowe? Ning rak nyoto kaya ngono. Nyoto karo ora iki perkaraku. Ya aja nesu wong kuwi lelakonmu dhewe wajib mbok akoni. Ning ora usah dadak kok kandhake sapa-sapa ngono kuwi. Seneng kowe, puas kowe, bahagia kowe, ha.
Ora jeneng aku seneng mergo ditakoni patih Sengguni. Sengguni kok ta wangsuli. Sengguni ki nek kancane wirang senenge Raja Jamal. Ya wis, cukup semono wae. Terus bayine mau jenenge sapa? Dik Patih, pripun? Mbak ampun ta? Bayi mau jenenge Haswa Suta Utama. Haswa Suta Utama katelah tembung Aswatama. Weh. Bulasatama kae anak jaran ta. Nggih Kakang Dono. Ora omongan. Sampeyan kula takoni ora omongan. Aswatama nika mula rambuté kok kurang greku lomek niku kaya rambut jaran. Nika bar dilebondring. Oh. Kok sikile kaya telapakane ya kaya jaran. Oh, sampeyan ku senengane bungae ra jamak-jamak. Oh, saiki kula ngerti. Mulane pendak sore sampeyan ngarit niku nggo makani Aswatama ta. Sampeyan doyan napa pripun, Pak Cacah kesisan? Ya aja nesu, aja nesu. Hop. Stop. Ki anggere diteruske, kula mboten ajeng teng mriki. Kula ajeng wangsul teng sekolah mau. Oh, nggih, sampun. Ora jaran mau terus badar sapa? Jaran mau badar Batari Wilutama. Widodari. Oh, nek ngono Aswatama kae anak widodari nggih Kakang Dono. Mangrungokke sampeyan niku. Arep wujude jaran ning nika widodari. Ning le angrem ning weteng jaran gitu. Bapak Dono kula aturi sareh, Bapak Dono sampun. Mboten sadipun turuti menapa aturipun yaksa menika kala wau. Mangke pindah mboten prayogi. Oh, kok mangkel ati kula nggih anak Prabu. Kula menika mboten tumunten menapa dicamah asmanipun Begawan Durna. Kumbara yaksa wonten dawuh sinuwun. Mula Kang Sangga kuwi piye mungguh niatmu lan apa setiamu sinuwun. Gandeng sampeyan sajai kodheng penggali. Sampeyan kuwatir yen wahyu encat sangganing Dewi Banowati. Aja kuwatir, aja bingung. Sampeyan pasrahke perkara iki marang Prabu Kumbara Yaksa. Perkara apa? Wahyu ora bakal loncat. Syarat sranane apa? Ngestina kudu tumbali nganggo ndas kethek putih ingkang bisa tata jalma. Wahyu ora bakal loncat sinuwun. Semane jajalan iblis lanang. Ilatal. Niate sayo pendak-pendak swanana negara Ngastina kuwi dandan-dandan barang kang elek tak gawe becik, barang kang bengkong tak gawe becek. Pamriko supaya Ngastina kuwi dadi negara sing apik. Ning jebul wong dandan-dandan kuwi durung diwiti wae pacobane wis teka. Kumbara Yaksa. Kumbara Yaksa. Ana dawuh mapa Prabu Salya? Wis ngerti karo aku, aja kok kowe wong tuamu, mbahmu wae aku ngerti. Mergo aku ratu sing pancen wasis Waskita Ngesti. Yo, aku percaya. Ning kawasisanmu mbok regeti nganggo pakardimu. Kawasisanmu mbok leteki nganggo gedhoamu, Kumbara Yaksa. Mula saya aku tak takon karo kowe. Aku percaya kowe pendik, kowe swijining ratu sing pinter, kowe buta sing wasis. Ning coba wangsulane utawa pitakoning Prabu Salya iki wangsul ana ing kare Pertitis. Ngendien ning jamak lumrahe wong bakal gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadaning urip. Aku tak takon karo kowe, nek pancen kuwi dawuh gurumu sapa tuduhna pertapane ngendi tak paranane. Yen pancen kuwi dawuh dewa, dewa ngendi kayangane tak paranane. Aku ora bakal wedi adu arep karo dewa. Ngecomang dleming andar-andar ngedukur. Ora mbok petung ucapmu nganggo nalar sing ganep. Anak Prabu Duryudana ki anakku mantu. Pendak-pendak saya tekan kene iki kepengin dandan-dandan penggali anakku mantu Duryudana supaya mlaku ana ing dalan sing bener, supaya mlaku ana ing dalan sing jejeg. Aja nganti mangro paningale. Lah kok ana buta mbing kanane sing soroh kepinteran ning jebul menungso panjalmaning iblis. Arep mateni sak pepadane urip ora ing negara Ngastina waton Salya isih meger-meger ora bakal katon. Kulo anak kula nggih. Anak kula Duryudana wonten dawuh Rama. Nuwun sewu. Sameneika ngaten kemawon.
menawi kula rembak kathah-kathah menika mangke boten badhe wonten rampungipun. Nggih. Kula mriyo sinten? Rama Prabu menika tiyang sepuh kula. Panjenengan tiyang sepuh kula menika Nalindra Prabu Kumbara Yaksa antawisipun gunemane wong tuwa karo ucape menungsa mingkanane menika dipun daring kepundi menawi kula ingkang dipun dhahar matur nuwun tegesipun panjenengan menika tasih ngangkat derajatipun wong tuwa ning nek pancen panjenengan dhahar ucape menungsa murang tata niki nuwun sewu wis ora ana gunane salya mapan wonten Garing Stina kula nyuwun pangandikanipun anak kula ing Stina nggih nggih gandeng sedaya kala wau dereng wonten margi ingkang sae mila gandeng sampun wonten ayaka ingkang munjuk atur wonten Alindra ingkang munjuk atur dhateng kula bilih sagedipun Pulung Ratu menika mapan langgeng anggenipun Yayi Ratu Banowati kedah mawi tumbal sirahe kethek putih bisa tata jalma menika namung satu kewan mila dinten samangke kula nuwun sewu Kanjeng Rama sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana paripaksa kula kedah dhahar aturipun Kumbara Yaksa jagat dewa badur jagat pangestu ngono kuwi lah kula menika sowan wonten Garing Stina menika dipun timbali kula ora nyoroh-nyorohke awak kula kula ora nyoroh-nyorohke kula li dadi wong tuwa kepengin digugu omongane niku mboten ning kula sowan wonten mriki menika dipun timbali wadene sasampunipun dumugi wonten ing mriki kathah-kathah sak kranjang koplak ucape sayo mboten panjenengan agem sekedhik kemawon malah wong tuwa dicutak kaya rejit cacing digetak kaya manuk digusah kaya midang menjangan ha iki sampun menawi Garing Stina sampun boten saged dipun dandosi monggo mawon nggih kula sampun boten betah mapan wonten Garing Stina sabab sampun boten agem ucapipun salya dipun sekecakaken mung sumpah kula nek nganti anak kula Banowati langgeng entuk wahyu Pulung Ratu kula ndodhok teng ngarep sampeyan kula sembah ping 20 mboten nama kula badhe arep-arep pisan dhateng pengendalianipun Kanjeng Rama Prabu menika babar pisan mboten. Setunggal menapa sampun dipun ngendikaken Kanjeng Rama Mandaraka menika kepara saestu lan leres. Iki. Panjenengan mesinipun mboten gego dhateng aturipun Alendra ingkang mesinipun nembe kemawon panjenengan tepang. Tumunten atur kesagahan. Bilih Pulung Ratu menika kala wau badhe langgeng menawi dipun tumbali sirahing kethek putih bisa tata jalma. Jernyatanipun dereng sagedipun gagapi leres lan botenipun kedung jero iso dijajaki antine menungsa sapa sing ngerti. Ewadene panjenengan sampun ngawonaken Rama Prabu Mandaraka gego dhateng ucapipun Nalindra Yaksa menika kala wau. Nuwun sewu. Mboten namung Rama Prabu Salya ingkang sajaipun dipun kirani dadanipun nanging Senopati Ngastina ugi sampun boten dipun agem pedamelanipun. Mrayayi Prabu menika mangke kedah utusan dhateng sinten kemawon supados mejahi dhateng sinten kemawon lan pados rana menapa kemawon menika mestinipun lumantar Senopati lajeng kula menika pinaringan pangkat Senopati menika ginanipun menapa kula badhe teng prisa karena menika sampun mataun-taun namung sowan lungguh entuk bayar menika kula ginakaken Prabu Ngastina menika risi mboten wonten pedamelanipun menapa-napa kok gunake kaya Ngastina kula dinten samangke nuwun sewu menawi panjenengan tasih gego dhateng aturipun Yaksa menika kala wau. Nadyan kula sampun boten dipun agem wonten Garing Stina minangka Senopati boten dados menapa kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngawangga Yayi. Kakang Dono ya arep pratrima. Sing ngomong sapa? Kok pindah nggon? Oke lalere. Dirubung ning puputing gremek. Oh, kula kinten nek mboten ajeng trima. Trima mawon ajeng trima. Mboten trima niku terus alasan kula napa tak matur? Nggih. Kumbara Yaksa, wana dawuh menapa sinuwun? Nganti aku negake
kundure priagung loro ingkang dadi otot bebayune Duryudana. Iki kabeh aku mung merga ngeboti marang ucapmu. Keparenge sinuwun Gulewana sirahe kethek putih ing bisa tata jalma, janjiku wae iso ngucap ning ora iso temandang. Bali ning ngarepe Duryudana ora nggawa sirahe kethek putih bisa tata jalma. Sirahmu sing tak pendhem ning alun-alun negara Ngastina. Oh, ladala ya. Oh, malah entuk gawean njaluk pamit madhal pasilan. Surup Surya mengko ora iso ngaturke sirahe kethek putih bisa tata jalma. Sirahku sing dadi gantine sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Dawuh kuwi sinuwun Prabu wonten paridamel menapa dene Paduka ngawi sangganing para wadyabala. Sinuwun keparang kula cemadhong dawuh wonten menapa dene Paduka ngawi sangganing para wadyabala. Nggonku suwita marang Prabu Duryudana ibarate kaya dene kutuk marani sunduk. Niat bakal pamer kabisan nanging malah entuk gawean. Pedamelan menapa sinuwun mugi kababarana dhateng abdi. Mangke kula ingkang sagah makarya. Kowe kabeh wadyabala nggawa kirata aja dikangelan. Nasaka karang pradisan. Alas-alas padha sasakana. Gunung munggah ana. Yen perlu segara cegurana. Ngendi sapa sing iso nemokke kethek putih ingkang bisa tata jalma. Oh, adalah bakal nampa bebungah saka panjenenganing sun. Kethek putih dadi tumbal ana ing negara Ngastina. Nggih. Menawi ngaten lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Menawi ngaten pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Menawi ngaten pangkatipun para wadyabala benjang menapa, Gusti? Ora ketang sambung obor colok lintang tumulya mangkat dina iki. Sapa sing iso bondo tangane kethek putih ngrincung sikile? Bakal tak paringi ganjaran ing ora bakal entek mbok anggo 7 turunan. Wah, ladala iki. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mangkat mundur iki, kanca dawek. Ayo cah, mangkat cah. Wis toke dawuhe juragane. Ayo do mangkat. Ayo golek kethek putih sing iso tata jalma. Au. Au. Kanca-kanca diketapke. Ayo. Ayo.
Aduh. Iki koyoke ana tembange. Kok ora nyambut gawe piye? Mas. Napa? Mas. Mas. Papa. Napa? Derek. Iki wong nyambut gawe. Ora wong plesir. Kena kandhani ora kowe. Ayo mulai. Mas iki lho anggere nudingi aku mesti nganggo kono. Kono apa? Ayo balik. Acokot lho, acokot. Wah, antil dasmu. Loro padahal. Ayo mulai. Aku tumbas kerok ya, Mas. Yo, aku tak tumbas kira. Nek kondur tumbas kerok. Iya. Iki wis lobo lho, Mas. Apa kowe ora cemburu? Nek kena angin semilangan iki terus ditonton wong akeh kan saru. Iya. Ki nek kena angin semilan lho, Mas. Iya. Iya. Senengan. Wis ono bali kono. Iya. Mesong jawen lho. Sayang, mah. Kiss me, mah. Iya. Tak tunggu ya, Mas. Iya, gampang. Seneng kira jama-jama. Mongko jane aku nek ngomong ora tau kanggo lho iki malah cotak lotroke ngene iki wis ben. Ipin. Dalem, Bapak. Ora obah wae cah bagus. Siap. Nyanyi sing apik. Kaya to risi-risan tela wong Jawa. Oke, Pak. Risi-risan tela sama dengan dua. Ipin Dalem, Pak. risi-risan tela lo. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja banyak
Wah, bungok-bungokne tak banting. Mentok tak kandhani. Mentok tak kandhani kiri kanan kulihat saja. Aduh, bapak jahat. Aku nggak mau sama bapak. Bapak jahat. Bapak jahat. Aduh. Pak. Perih. Apane? Gan aku perih. Mula ora ubek wae. Kiri kanan kulihat. Mak selenget Pak. Ya mulai anteng. Naik ke puncak gunung. Tinggi. Juli. Anting. Dewaning sun Ladal Romo-romo dewaku yen pangapunten sinuwun raos sing manah persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu dene namung sak padhepokan kula kemawon karawuhan Tiyang Agung Baladewa katuran karaharjan sinuwun Kakang Anoman ya tansah pinanganing kawidadan liring sambikala Prabu aku ngaturake salam taklinku katur ngersane Kakang Mayanggara kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan Yayi Mas Garba Ruji katuran karaharjan yo Kakang Anoman selamat tekaku dari sambikala aku ngaturke sembah pangabektiku katur Kakang Anoman kula tambi Yayi Mas ndadosaken suka marwata suta raos manahipun ingkang raka ing Kundalini nuwun sewu sinuwun janur gunung kadingaren rawuh jengandika sinuwun Prabu Baladewa menapa badhe paring pidana dhateng ngabdipun Anoman upami mekaten dosa menapa ing sampun kula lampahi menapa paduka badhe paring bebingah dhateng jasad kula lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken sinuwun Kakang Anoman wonten timbalan aja kadung ati kajroning menapa Prambaning Baladewa ning kendali sada dina samengko iki mung kepengin nyuwun pirsa lawan Kakang Mayanggara nyuwun priksa babagan menapa wiwit biyen mula Kakang Anoman tansah sugeng ana ing jagat mongko pinaringan yuswa dawa kuwi sejatine kewajibane apa para coba wangsul ana pitakoning Baladewa kula menika nggadahi pakaryan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu tegesipun kula menika nggadahi kewajiban momong dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu nalika semanten Sang Hyang Bathara Wisnu lenggah wonten angganipun Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya kula nderekaken sinuwun Rama samangke Sang Hyang Bathara Wisnu lenggah wonten negari Ndarawati sajiwa kaliwan nonto ing Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna mila kula mboten badhe tebih-tebih saking negari Ndarawati tansah caket kelan lenggahipun Sang Hyang Bathara Wisnu lah yen Kakang Anoman saking aku minangka dadi pamomonging Sang Hyang Bathara Wisnu perkara iki bakal tak pasrahke marang Kakang Anoman lho mangrumiyin perkawis menapa sinuwun ngerti wis ana 3 candra klungganing dina samengko iki
Yai Prabu Kresna mindran saka negara ing Dwarawati. Mongko ora ana baban kang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Menapa mboten wonten satunggiling nayaka punggawa ingkang nampi pitungkasipun Sinuwunata ing Dwarawati. Nadyan wis nyebar prajurit telik sandi takon ngupaya menyang dilenggahi Yai Prabu Kresna. Parandene gagar wigar tanantuk karya. Mula ora ana ingkang gak toleh-toleh kejaba mung sira Kakang Anoman ing Kendali Sodo. Dina samengko Baladewa prapta ning kundali niki mung kepengin pasrah babagan Yai Prabu Kresna nggone mindran nilar marang Praja Dwarawati. Ketemu ya saka Kakang Anoman, ora ketemu yen ngono Kakang Mayangkara selak kelawan kewajibane urip ana ing jagat iki. Kakang Anoman. Sikranta gayuh ngakasa Sinori sang Ramandaya Pati ana yaksa cangkra marane wil kata sini ladal kowe lha kok malah nampa pegawean sing abot iya to menawi itu lho mekaten sinuwun menawi Sinuwun Dwarawati tetela sampun mindran saking negari Dwarawati saenipun dipun upaya wonten pundi lenggahipun mula kang saka kuwi borong marang Kakang Mayangkara nggih mboten badhe kula selaki namun kula nyuwun senjata pitulung jeng andika Sinuwun ing Mandura menapa dene Yayi Mas Setyaki monggo sesarengan dipun upaya wonten pundi lenggahipun Sinuwun Dwarawati sinartan pambudidaya saha nguncupaken asta meminta pitulunganipun Hyang Mahanasa. Kula kinten menawi saestu anggenipun ngupaya badhe pinanggih wonten pundi lenggahipun Nata Dwarawati. Mengkono Kakang Anoman. Nggih. Ya, yen pancen mengkono aku mengkari tutwuntat tindake Kakang Mayangkara, Yayi Mas Setyaki monggo mandhap saking Kendari Sodo. Dipun upaya Sinuwun Prabu Dwarawati. Ayo Kakang Anoman tak dherake. Monggo Sinuwun Tiyang Agung Baladewa panjenengan bidhal kula dherekaken. Kakang Anoman sik sing disiki aku ingkang tutwuntat tindake Kakang Mayangkara. Nggih, ngestaken dawuh Sinuwun. Ana dongeng enthek-enthek Sita munggul paten ana ta munggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketibasan ngaglah kaya ndo mentang kaya gedhe ana pawongan aku nyingkir kiwa methuke kiwa nyingkir nengen methuke nengen iki sapa iki Bagong Harwaku Senopati Dwarawati Satru Garbaruji Raden Setyaki Raden Setyaki dasar para nyata ana prajurit segelar sepapan tumbahing rangapi jati ngarang bae megar pindho Jawur Barat ngaku kowe sapa aku kekasih Sang Prabu Kumbara Yaksa aranku Tumenggung Prawara Kendra Tumenggung Prawara Kendra ya dasar kepara nyata bakal marap menyang endi kowe mapan ana ing lengkaing gunung Kendari Sodo Setyaki ana barat malah kepasang Yogya katujing inu pendak-pendak wong tak takoni mesti ora wani mandhek tur mesti mlayu gila karo aku mula kowe gandeng gelem mandhek kowe tak takoni ngono gak kitakono ngendi dununge kethek putih ke bisa tata jalma yen kowe iso nuduhke kethek putih ke bisa tata jalma kowe njaluk apa tak turuti bakal tak bondo tangi tak krincung sikile tak aturke Sang Prabu Kumbara Yaksa
kethek putih memplak sing iso tata jalma. Kowe kondo njaluk ijol dhuwit pirang real, pirang triliun bakal tak ijol Setyaki. Setyaki tinunun gadanira pirang tumandang. Setyane ku garwanira. Kethek putih bisa tata jalma ora lho kejaba mung pandhita ing Kendari Sodo Kakang Anoman. Teko kowe arep gendak sikara karo Kakang Anoman. Prawara Kendra, ana barang. Kowe kena ketemu karo Kakang Anoman yen panjenengan tok bondo tangane tok krincung sikile. Sempalan dhisik pundhake kiwa teng Setyaki. Piye? Sempalan dhisik pundhake kiwa teng Setyaki. Wah, babu. Sugih kendel bondowani. Sumuk nyawu nyidam terbeluh parat. Ndi Anoman tak ringkese regane kantiku. Ayo singkirno dhisik Setyaki. Kowe wani karo aku sing tawedeni apamu. Ora minggat suara aku tak tebak diadam kene marganing patimu Singalena Prateng Lalis Prawara Kendra. Lah iki kethek putih. Wah, candang kupenge maneman kowe. Oh. Iya. Kok biar. Iya. Wah. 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 Pecah kula, Mbah. Pramana Kendra ta iki? Nggih. Ketoke kaya berjurit ketemu karo sapa kok geger rewer-rewer ora karuan. Iki pinanggih kalian Setyaki. Terus Kula tanget kalian Setyaki. Kethek putih kuwi sapa? Nek kowe iso nuduhke, kowe njaluk pirang real, pirang triliun. Naminipun kethek putih kuwi Anoman. kowe iki nek ora pengalaman takon karo sing ngerti. Kowe jane arep tak kandhani nek goleki kethek putih ki nang Kendali Sodo. Ning kowe wis brubut mlayu ngarep dhewe. Kowe takon kethek putih kok karo Setyaki iki kowe ki soroh nyawa. Sebabipun Setyaki kae adine Anoman pernae. lho, Ora lho. Iki tenan. Terus kowe gelut terus Setyaki. inggih. Kendhitayat mimang kadang dewa kowe ra menang karo Setyaki. Kae Senopati Ndarawati arep awake cilik ning kae saben dina gelut, nek ora gelut mumet sirahe. Setyaki kuwi. Mula nek mungsuh awake gedhe kaya kowe iki Setyaki ora wedi malah seneng entuk mungsuh gedhe-gedhe iki. Wong Setyaki mungsuh cilik iki ra seneng. Mungsuh mesti sing golek sing gedhe-gedhe. Ngaten menemban. Kula ngweto tumbak mriku nggoto godo, tumbak disendal, pupuh sirah kula nganggo godo. Pus. Wah, peteng kabeh jagate. Wis wae bancaan kono. Lho. Kok bancaan? Ngucap syukur Gusti nek kowe ora modar. Kono bancaan kono. Nggih, nggih. Nduren. Nggih. Bleh gemak wae rasa sing angel-angel. Nggih. Mbah, Nah, apa?
Iki rasi sampar angin to. Iya, Mbak. Kowe ketemu sapa? Kula pun pinanggih kethek putih. Ajeng kula cekel dheke krijo. Wah, digdaya, Mbak. Kula ra entuk nggon babet ki ngiwa, babet ki tengen. Iki ya kurang takon wong iki. Ana tetembungan malu bertanya sesat di jalan. Ya iki contone. Anoman ki sapa? Kuwi gembong mangleawan. Tau tate mateni buta sewu, bedah negara ijen ora ana kancane. Ngalengka kobong, mula dadi lagu bangga ngono kae. Ngaten. Aku kowe meng ijen. Ambaya maratuamu dijak sisan tak mutar kabeh. Ngoten, Mbak. Kawon kula. Mundur. Iya. Ngestaken dawuh. Kowe arep maju ra kowe? Iya. Menawi wonten wekdal maju. Maju kana. Sencaki kalahke kowe nyekel Anoman, daturke Prabu Kumbara Yaksa, kowe sugih, aku ya melu kerepetan. Iya. Maju. Nggih. Nyake kudinggo. Oh iya. Mata kucing. Iya. Niki watu asli apa jenengan? Ora usah cerewet. Perkara asli apa jenengan sing dadi sing tunggu ning akik Wididaya. Oh inggih ngestaken dawuh. Sabuk kudinggo. Oh inggih. Ki jerone ana lulang macan. Waduh. Ditumbak bengkung disuduk putung. Ora tedas tapak paling pandisane Gurindha. Oh inggih. Ngestaken dawuh. Dompetku gawan sak. Inggih. Iki eneng apa rajah ning nggon kulit menjangan. Oh inggih. Karo dite 700. Inggih. Nek ilangi joli 14 ya. Wah kok nikeli loro. Wis cerewet kowe butuhe maju to. Oh inggih. Nek bathuke. Lho. Hes riyake wong tuwa ki mandi. Entenana, engko 2 jam tak dihubung laler ndasmu. Wah sampean niku senengane. Maju ah, maju ah. Nggih. Gunake siung pengapit. Lho nggih ngestaken dawuh. Ana. Kala Jaya. Nggih. Tak pepuji muga-muga lebda ing karya. Nggih ngestaken dawuh, Mbak. Nggih. Gawe kaget wong tuwa lenowo. Wonten wadyabala ingkang badhe damel kabitunanipun Kakang Anoman. Lho. Wadyabala saka ndi? Ngendikanipun andhanipun Prabu Kumbara Yaksa. Lah kok dadi ora mepalangi karepe wadyabala mau? Sampun mepalangi kok Prabu. Sampun dados perangan bledok mangampak-ampak lebur kasampun ingkang ngarep kae mau perang. Iya. Kowe karo wadyabala kono? Iya, kasigian. Kok mundur? Iya, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten kula kawon kok Prabu. Setyaki wonten dawuh. Kowe senopatine Praja Ndorowati. Nek nganti kalah kowe wirang bebarang, kowe isin. Kowe iki senopati kok nganti kalah perang iki piye? Mboten perkawis menika, namung wonten setunggiling yaksa ingkang nyokot jangga kula. Mekasan badan kula kraos panas kados kedawan mawa bathok. Tumuli kula mundur, Koko Prabu kula semanggaken. Ana buta nyokot kowe. Ri kasihan mekaten. Wah, parsmane jajalan iblis ana. Nek nganti kowe mundur, Kakang Anoman diboto karo prajurit kae sapa sing kelangan kon piaksalan dene tracange dhewe kaya opo dapure buta waparan. Manus mane jajalan surtane bawana iblis ana kaya. Aja ndrek. Tantangan ana to Mandura Prabu Baladewa. Sowe. Piye iki nantang kok ora ngematke wong iki piye iki?
Aku Kalanjaya. Kowe Kalanjaya? Iya, dasar Puranyata. Kowe sing ngalahke Setyaki? Iya. Iya, kowe sing ngalahke Setyaki? Iya. Kowe sing Dasar Puranyata. ayo gage aku cokoten. Aku cokoten. Oh sik to. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Lek nang mripanmu Gandra Gopa Punata Mandura Prabu Baladewa paning pintu wasi Jalaturana Krasana. Waduh. Alon-alon wae. Lek nang mripanmu Gandra Gopa Punata Mandura Prabu Baladewa. Anom Krasana Krasana wasi Jalaturana. Bosok kupengmu. Baladewa. Ya, Akhire ngerti. Kowe sapa? Kalanjaya. Kowe nyokot Setyaki? Iya. Nyokot Setyaki? Dasar Puranyata. Baladewa cokoten. Baladewa cokoten. Wah, gaglak limpamu piye? Muni piye kowe? Anu muni maksud ngono. Muni gaglak limpamu. Kowe gaglak Baladewa iya. Kowe gaglak Baladewa iya, gage, gagangan. Ayo gagangan. Wah, ora minggat untal Malang. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Ming muntal dadak tekan Malang ki ngopo? Nang kene iki disuguh. Duse putih-putih lagi wae metu. Aku dadak tekan Malang ki ngopo? Waduh. Aku meng tantang-tantangane kok bunek rasaku. Wose Anoman tak jaluk tak bondo tak krinjung sikile. Iso ngono Kakang Anoman. Iso mbedah dadaning Baladewa. Ora minggat kene marganing patimu eblek. Kowe buta dapur kaya ngono arwani karo Baladewa. Konangan Baladewa tak dublak tungkak cangkemmu bong. Ayo. Ayo ngadep. Ngono. Anteman Baladewa ayo. Kakek jontosen Baladewa. Ayo, matos sastra jendramu. Wonten kena dijak kanjeng nyonya kene. Santo karep kene buri. Kurang gaman bisa ora guru-guru. Samarta wonten kene. Ora takon mati dening Baladewa derajat apa. Innalillahi wa inna iya Agie ilang. lho aki ilang Ilang. sebabnya Tangane pidil iki lho. Sing kula nggoni akeh ilang. Baladewa ngamuk. Baladewa Baladewa. Buta dapure kaya ngene. Ora minggat tak dublak tungkak cangkem niku sikile wis tekan cangkem. Prol. Kula ditangekke, ayo ngantemo. Kula antem niku sumbar mawon. Kurang gaman bedatya, kurang mesti meguruwa. Sak maratuamu sak bapakmu kon kandhane ajar kabeh. Baladewa tok tandinge niku jler. Aduh ya Allah. Kula selamine perang niku lagi sakniki lho kula. Diajar kaya ngoten. Ngoten iki. Gus. Aja meng kowe. Kae mbahmu sing rupane kok teko kae. Kone idek-ideke ndase. sing muni ngono sapa Baladewa. nek aku kaya apa Kados teko. Nek cara kula nesu. Baladewa apa cangkemmu arep ngedu karo wong tuwa rasa tok panasi rasa tok du aku nek niat maju rumangsane tuwek kaya ngene kok disumbari ndi menungsane Yen modar sisan. Wajar Baladewa. kaya lanang-lanang dhewe iki dek enom gentro pasar padha sapa sing wani karo aku Baladewa ketok tamani tanganku ora gugrak marase meguru karo dek 20 taun rumangsane pajange semuanya ya japa mantraku nek ora mandi aja dundang wadyabala saka andane Prabu Kumbara Yaksa saka Guwa Kirata nah oleh ora ana wong
tuwek lamur. Kok glelenge ora jamak. Anggere ketok lak tantang ajar kabeh. Ayo ndi menungsane. Oh pancen ra weruh. Ayo, amo Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Hei, non. Sinten iki? Pancen ra weruh. Oh, Icak. Ayo, sapa kowe? Kowe sapa? Getak aku. Wong tuwa digetak nganti kepoyuh. Makser ngono kan. Untung iso tak ampet. Sapa iki? Grayah. Suarane sapa? Prabu Baladewa. Nah, kowe kecekel. Prabu Baladewa. Kowe sing ngalahke. Andanku Tigyaka Lenjaya. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Iki kurang munggah. Kowe apa aku sing tekaning mati? Lakon tinjung akhirat nyawamu. Iki kurang medun. Kowe apa aku sing tekaning mati? Tes. Malah padake mic ora. Kowe bali ora, Mbah? Arep kowe ora weruh ning aku Ora bakal uangmu iku ngajar karo dapurmu. mulih ora? Mulih ora? Mulai. Nek wis ngramasi apa-apa Baladewa. Wah, iblis. Ayo. Muter tenan. Suarane saya seru terus mak tlepok. Lah dewa setan. Ayo dicandak disabetke lemah iso kontal ae. Wis piye kalian Jaya? Matur sinuwun Prabu Kumbara Yaksa. Anoman sampun ketingal. Ya ndak malah kesu. Kedek putih. Wis ketok ana ing ngarepanku aja takon dosa lena kapremak tugel gulumu ya. Prayitna risang mayangkara ya sang Anoman. Nalika semanten giligit janggane dening Sang Prabu Kumbara Yaksa. Tanggaping gati risang Anoman sigra ngendhal tali wangsul. Sukma nilar raga manjing alamantara. Ilang kapritane awake dhewe Setyaki. Jebul sing arep goleki Kakang Anoman kuwi pirang-pirang. Ana ratu buta sing nggawa kuandane Kakang Anoman cokot gulune kaya ngono doya. Setyaki doya. Suami,